lampu blinceng ansor laras iki spesifikasine sik ya. Iki utamane 300 watt, volo 300 watt. Terus iki abang biru 100 totale. Iki 50-50. Tapi padang sing iki lho. Terus iki ana laser karo blitz 100 watt iki iso dianu. Kok kecepatane iso diatur rele loro iki. Nah terus iki kene. Iki apa ana mixer iki? Follow ya iki follow abang biru. Terus iki laser iki blit-blite urung sempat ganti sing saklar bel. Ben iki jane ora iso pedhot, blite iki ora mungkin pedhot, tapi yo nggo anu iki lho, apa senimen iki ngewet-wet iki kita nggo sarep-arepan. Ngono iki potensine tak ganti duit. Apa koin. Tamlekne ngono ora apa-apa. Iki follow iki. Iki follow-ne ngene iki. Terus abang iki jane ora ngeblin bakne HP iki ning HP iki koyo ngene dadi lho. Ngeblit. Coba ngene. Oh. Si biru. Birune padhang banget. Laser. Laser. Terus iki blite sing tak omongi mau. Jegrek nih ngene. Oh. Iki anu jegrek. Mula. Mbah sing marah ya anu ki apa ne? Marah jegrek ki apa ne? Listrik ora kuat. Ano? Langsung tak unggah nih sik. Bismillah. Oh. Cepetane iso diatur. Wih. Utama 300 watt ngene iki. Oh. Pating iki pek awan dadi ora. Ora kosong lur. Nek biru digabung karo blit. Ya iso dicilekne sik ae. Mencek klek lur. Iki angel nek. Kon anu. Listrikku tak paksa ya rada mangkis. Terus nganggo sing apa? Ora patek krasa. Wingi sing nakokke Mbak Mega saiki iki ya iki nang kene wonge.
sambil pak. Kalau zaman ini satu bulan mengani uang berorang boleh pasitan lo. Jikar di tak kira. Tidak hidup pak, terasa langsung. Kata hadir. Udan banyu nek udan angin medeni. Hadir Muara Bungo Jambi hadir nggih. Posdim di rumah. Nggih sembah nuwun. Hadir Wahyu Jayat. Oke siap Pak. Oke Jawa. Sugeng Santen. Sugeng bangun boten pentas. Malam Sabtu. Bantul Kota hadir senajan hujan. Oke siap matur sembah nuwun. Sami Mas Nganjuk dan juga nggih. Roto kados sih. Wedangan iki. Pipone Pak Emega ora sebaene ya ku lho. Untuk gajah kok. Posisi nang ngendi? Di rumah. Go merapat sing cerak. Kalih mriki sing maksudnya cerak omahe mriki lho. Cerak nggen kula mriki. Jangan sareng-sareng. Jangan sareng-sareng wedang. Ngopi apa nyusu ngono lho Mas. Ngeteh. Anget-anget ki enake ya anget-anget. Adem-adem ki enake ngeteh. Ben pikire penak. Acarane napa niki Mas Da? Wedangan. Acara apa ini? Wedangan saking Gombang Kebumen iki, Mak. Gombong. Gombong Kebumen. Ya dari anu Camur Sari neng Mbayat. Omahku Suradadi pas kowe tampil neng gone Pak Sutimin. Oke, siap. Purbalingga hadir selalu mendukung. Matur sembah nuwun. Non. Napa? Anu YouTube. Dari Besari Siraman hadir matur sembah nuwun. Wonosari. Ki Rekso Walu. Halo Ki Rekso. Matur sembah nuwun. Siap-siap. Nggih lha niku. Greksik hadir siap sembah nuwun. Iwan Duwer sinten? Ngeteh ben anu wis sangune iki. Rep nondi Mas? Mboten nondi-nondi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki Yusuf api mek kang ngono. Potongan model apa ki? Jinggu. Jinggu mania. Salam kagem Duk Mega, onje.
Salam Mas Daugi Pak Ribut. Alamat niki panggung kula kebanjiran wah. Kok kendel wedange nggih niki. Cilacap hadir juga Mas Da, sembah nuwun. Salam buat bapaknya Dek Mega sama Dek Mega, siap. Untuk sembah nuwun, salam sehat. Untuk sembah nuwun. Kalian bang hadir, semuanya hadir, matur sembah nuwun. Kelas songo, weto ho'o. Nomor WA kula 08133354 9918 niku. Enten sing kleru, niku wau kudune 8. Sing niku wau kudune 8, enten sing niku wau kudune 8. Kleru. Itu. Kita syuting gitu kan, kurang tak ngorean. Kok apa ini kalau disyuting? Ikan dulu, ah dulu streamingan, kurang tak entek kan. Salam semuanya, sembah nuwun. Salam buat Pak Ribut sama Dik Mega dari Jakarta. Won ji, sembah nuwun. Mas Dik Mega nek nembang power ditambah. Oh, ampli to, Mas. Nambah power. Ampli. Apollo. 2.1. Madangrong Mas Da sudah. Niku mboten Jawa. Hah? Apa? Eh? Oh. Duh lalali. Kontak lo 0813 3354 1198. Sing niku wau anu salah meleh. Niku dunia wau sing niku wau walu. Iki mampir Mas. Saking kidul terminal Gibangan iki Rasido Pentas Jatir Mas Dalang kalangane malah kebanjiran kukut setinggi perut orang dewasa. Waduh. WA-ne kecepatan 08135354 1198. Sing keri dhewe niku kudune mau 8 sik niku sik tengah. Duh. Yo ora no. Di ta iki nggih. Nomor WA kula Excel. Salam budaya, lestari budayaku. Salam saking Trata Semanu, salam balik. Minjang Mas Yusuf, tanggal 1 Mei pentas wonten nang Sri Lor Semanu desa kula. Oke, siap. Insyaallah nggih.
Mundilan hadir. Hadir ugi Mas dengan bar pentas teng jurukan Sumber Harjo teng kene bawal kita njil leres. Ini situasi jawah dan sedang hujan. Kapan pentas Mas Da? Tanggal 17. Salam Mas Da Galover Pontianak Pak Sutoyo sukses selalu Mas Da. Amin matur sembah nuwun. Sragen hadir, hadir Joko Sutresno. Nah. Ngeser pipone Pak Ribut, nggih mang rabi. Pipone niku. Rupaku dah, wes.